Joko setuju. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratantama unggul yuda Siyaga brungkat kimpul bela raharjane praja siyaga siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuda siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuda Lumaksana makita-kita Tandya yo co ampya awur-awur co
desane ayam tentram tak tani mesam-mesam desane kemari pakoro warga padha bunga wedhuse lamu-lamu tak tani guyang-guyu bebeke padha gandhok wela ayo kodho Turi putih ditandur neng kebon agung. Turi putih ditandur neng kebon agung. Ono celeret tiba nyemplung mbok ira kembangi apa? Mbok ira kembangi apa? Kembang tebu cacahe 7. Kembang tebu cacahe 7. Ayo kanca padha bersatu timen negarane maju. Ayo kanca padha bersatu Sluku bathok loba wong mati opah nek opah mateni bocah yen urip padha ibadah sloko pathok ela sira menyang kutha le oleh payung
Nek jenengan mboten mimik kula mawon sing mimik pripun? Niki kados sampun rampung Kanjeng. Aduh. Kanton ngentosi nganu aja ora gelem nggo mik wong wis nggo mimik. Oh alah. Kok iso ta? Niki kados sampun rampung. Kantun menunggu perintah selanjutnya niki. Kan pripun menika? Oke. Oke. Lah teh niku bendarane ki cok malah rene mawon niku ki. Oh, wong ki ra cetha kek. Kanjeng iki. Ora cetha. Wong iki mau ana wong supit ya arep melu supit. Apa meneh ana wong rabi lah, aku kepengin melu ngeloni ora repot to. Ha iya. Ani yang ngono ki ya manut gurune to. Oh, gurune yang ngono kok. Iya. Ngerti ora gurune? Ayo ngerti. Sapa? Ayo kuwi. Ayo ora usah cetakake. Mugi-mugi gondrong. Kok tak do tiru-tiru. Mugi gondrong. Warnane putih kae rambute ki. Kayak dewan pembina wedhus. Ya bener sing opene nang kali andang Oh, ayo iya ora dopeni opo. Ayo ngati. Apa meneh ana wedhus wedok-wedok. Wis to kok. Alhamdulillah. Wakas. Makas. Ayo ya suwe temen bendarane wak dhewe iki. Iya. Rene masa dadak nge-grab barang. Lah kok jare mau ngarit sik ngono iki piye? Kaya paling lirene suwe ki ya gek nganu hitung-hitung nang jero. Oh, Ah mau kondangan entek sangu. Sing sopan. Oh, Nggih, pripun? iki anggon makri ora wis rampung. Sampun nggih. Saiki iwak dhewe bali. Nggih, ngoten. Ora usah wedi kali hari Sak penasa. Jenengan Kanjeng nyuwun ngapunten. Ngapunten iki nembe gladhen kados jenengan. Piye? Nek nggih dados jenengan nek saumpamane jenengan pun dipethut sing kuasa ora. Ketuke iki sing luwih tuwa dhisik. Aku karo kowe rak tuwa kowe. Ayo tuwa kae. Yo. Aja. Kae padene aku. Aku ya wegah nek ngasih kae dhisik. Anggo apa? Akene melu bayar 50.000 ya. Gus, Nggih. kowe ditimbali nang kene iki ana acara apa? Dikena ana tontonan kok jek takon to. Tegese ngene lho, Gus. Ora tegas. Nang kene. Nanggap tontonan kaya ngene iki syukuran le ngopo? Lek hari supitan. Nyupitke. Nyupitke bojone Kanjeng iki. Anake putrane. Oh, supitan. Iso. Teng pundi niku? Ya nun Pak Mantri kono. Jan tak jak ngirit to, supit karo aku. Wah, kowe ngerti gone? Wah, sip hasilnya boys. Bos. Bos siapa? Ambotur gede. Kok boys kok iso motor gede? Mbok niku ombo. Is the best lah gede. Ajane nggih teko kali Di niki teng Merapi Sari. Wah, jos. kono ki nganu yo presan nek mumet-mumet masuk. Supitan barang nek esuk gasik. Kok ngendi gone? Nah, nggih teko teng perapatan kok kathoke buka ngaten iki enten kirik liwat tak cokot ya, Mbak. Apa kowe wis tau? Aku mriko aja. Nek lak enten variasine. Kok variasi. Enten rengget-renggete ngono ya. Gus, Nggih. kowe mbok aja sembrono. Saiki ngaturke apik sik. Ngatur ki Iya apa? sedulurmu. Ah, nggih. Jane sarnai
nganu undangan karo kowe ning aku mesake. Aku mbok nehi undangan ora kondangan kok. Aku iso. Ora dikit. Aku nang kene madang ping 6 wisan. Oh nggih panggung kok. Gus, ayo Nggih. ngatur ke apik sik. Ngaturke apa? Ya ndongake apa karo Nggih. putrane Mas Hari iki. Dumateng jenenge sapa to? Hei. Anake Hari sapa jenenge? Oh. Nggih, dumateng Mas Bandi. Pandi. Oh, Bandi. Anggon aku anake ki Bandi dan ulane sak glugu-glugu. Nggih, selamat menempuh bentuk yang baru. Kaya ngantenan wae. Ah, bentuknya baru. Oh iya. Jadi ibaratnya saiki nek numpak pit ki wis aman, wis duwe helm. Dilengkas tak njaluk STNK. STNK ki apa? Nah, ya surat untuk menganu niku. Nek kane niku nek dijelaskan kok. Wah, tekan mriko. Ayo ngatur ke apik sik. Nggih, mugi-mugi Mas Fandi nggih, Fandi sak sampunipun disunat nggih tambah dados putra ingkang saleh. Tambah tertib ling ibadah, Amin. tambah pinter iso nyenengake sing tuwa. Amin. Ning aja nyontoh bapakmu. Kae Kok iso? bapakmu ki teko rada aneh kae wong iki. Kok iso? Urine nonton kaya wong ra butuh wae. Nonton iki ya nonton sapa? Nonton kula. Lah yo nontonku. Ah masalahe tau nek kira tau nyawer kok. Ke bupatrap. Trap kok trap. Hei. Yer, lek iki nyawer gaya. Paling gedhet kondangan kowe bocah-bocah nek kae meneh. Kowe ngomong sing apik kae. Nah, yang ngono kuwi barang kapanan ya. Ayo, Pak munggah tak kenalke karo bocah-bocah. Ya nek menawa ngapengin ngerti weweden sawah bentukane. Iki kakangku lho. Kakangmu? Heeh. Mula padha le gendeng ya. Gus, Nggih. siapa wis disawer barang ra matur nuwun. Niki ra damel sangu mangke bukan panggung. Aniki kula rencanane mangke nginep teng mriki. Monggo ibu-ibu ingkang badhe membutuhkan pembibitan mumpung kula tes teng mriki. Kok iso pembibitan? Bibitku jos-jos lho. Aku bibit jos anak kowe dagelan tibamu anakmu ya dagelan oleh ra ono undak-undakane. Nek gek pensiun, Kok pensiun? arek nganu gek mikir pelajaran to. Sapa ngerti sok nganu dadi profesor. Profesor apa? Profesor teknik Teknik apa? hukum. Sok tak sekolah kenang hukum. Dadi julukane Rizky SK. Kok SH nek hukum ki. SHK. Kok iso SHK? Sarjana Hukum Karma. Kuwi bapakne sing kena kuwi. Yo ape bapakne sukses. Kok iso? Ora ono sing iso kaya aku. Sekolah dimanapun tidak bisa mengajarkan seperti saya. Ora iso. Dokter ada sekolah. SMA siji Grabak, Ya paling mentoke dokter, guru, apa? SMA loro. Paling polisi, tentara, apa? Kene iki ngendi? Literan, pondok pesantren, Heeh. kiai. Iki lho, Untit Magelang. tidak lah, paling ya nggih apa to pengacara, dokter dan sebagainya wis ra gumun. Contoh lho. Isi Surakarta. Ping penari ya apa wis ra gumun. Kuwi jur sekolah nang ndi kowe? Ora sekolah, Aku iso dadi apa ora sekolah? dadi jaran. Hebat kan? Kok beda di jarane umum. Jaran wae mburi. Lah iso. Aku cok kualik marep ini padahal bundute nang ngarep kok aku lho. Lalu ngene, kutik. Wah. Terus Anak sapa to? Bapakmu kok nyawer? kok durung takoke bapakne.
Nek masa takoni mbokne ndrani sing ora-ora. Kene iki tidak suka yang begitu-begitu. Senenge? Senenge nggih begini. Gus, Nggih. oh, kowe ngombe wae. Ya nek nganggo aku sik, sedelo. Dumek dagelan padha dagelan kok brengos siji wong loro. Ayo iki engko diparo ge tuku brengos ngono kuwi. Santai sebubur je buka. Sebubur ja buka. Nggon Gus. Pak nggih. Iki cukup semene sih. Nggih. Diteruske mong. Insyaallah. Insyaallah. Ha kene Islam kok. Oh iya. Yo kene yo pondoke yo terkenal. Enggak aku lho teng mriku wis mondok. Suwe kowe. Alhamdulillah teng mriku kula kelasan. Kula ampun Pirang tahun? setahun kurang 13 sasi. Setahun ki rolasasi. Bonus kok niku kok. Kurang kok bonus. Gus, Nggih, iki diteruske mengko. nggih. Pakaryanmu wis dirampungi apa durung? Ilah dereng. Ane pun rampung nggih niki pun bubar sedanten. Iki yo mbok bukar sesuk iki ngopo to? Arep pasang sisan. Pas laris-larise lho. Pamer. Ya rada umuk. Ya Bandung Rejo to ngun. Ayo nggon SWS kira ya istimewa. Ora Apik. apik. Apik iki ming kowe. Ha nggih. Nek jane kula niku apik. Heeh. Ning kula cok pekewuh to. Saking apike kula niku mboten gadah dosa. Terus, Kangge golek dosa. ayo Gus, diteruske. Oke. Yo jarane riyen. Nah, Iki mertandake ora tau latihan. Anane turangga kathir tekiti-tiu.
Kok, kewalik. Kewalik. Es krim Kanjeng. Kimik. Ana sapa kuwi? Ya. Kok, Siap. Nelpon Kanjeng. kok nelpon kok kene. Kok, Nggih, pripun Kanjeng? kowe kok ngregoni anggone para prajurit geglajenane piye? Ngeten Kanjeng. Kok prajuritku sithik banget piye kok? Lah nggih, kudanan wau Kanjeng. Nggih. Dados do mboten mangkat. Mboten tindak nggih. Nggih, ngoten niku Kanjeng. Wau kejauhan enten sing teng mergi. Werni-werni, akhirnya nggih wangsul to. Nek sampun kebes-kebes. Ah, sing teng Solo. Kok nang Solo ngopo ya ini? Luar biasa Kanjeng. Aku udah ngerti kok wis luar biasa. Enten kawigaten Kanjeng. Piye? Meniku. Hak ngeten. Piye? Nggih. Ayo piye? Penonton beda penasaran riyen. Wah. Yo ora mbeng penonton sing penasaran. Aku karo Yogo penasaran. Alhamdulillah Kanjeng. Iya Nggih. Iya, alhamdulillah. Nah, Mas Sopik niku lak dipanggil ting Solo. Iya. Kok saged dipanggil ngoten nggih kula nggih heran. Oh iya. Tapi Kowe nek nggih dipanggil aku yo iso manggil Caca. nggih ning sanes niku Kanjeng. Bedone piye? Wih, Jan jan. kula ngrasake marem. Iso marem. Krungu info niku Kanjeng. Ngeten. Info piye? Lah, kok saged-sagete? Ayo aku yo. Keriyen. Ngeten. Nang kene. Piye? Yo wis kene wae kene. Kok kok. Marrono disyuting. Nah. Iso. Pen Kanjeng. Oh. Ngeten. Piye? Menika dipanggil Iso, Pak. putranipun Pak Prabowo Kanjeng. Menika sing dados wigati niku. Hei. Kuwi ngopo? Ngopo? Le sipetes mari po. Nonton Le sipetes mari. Ngopo? dangdut Lorenza. Dangdute. Dangdute ke sesuk ya, Gus. Mboten sakniki. Saiki kesenian. Waduh kecilasan. Aku kaget tenan. Jenengan kaget? Ya. Sama. Sing ngeget-get iki kowe. Kok bisa? Amboh. Oh, mbah. Sesuk. Kanjeng, tulung niki marsete nyempit. Mike.
Gus. Iki jatahe rak dienggo sesuk lho. Sesuk. Oke. Sesuk sore nek teko gasik, darah manggone. Ah iya. Pilek. Bengose. Kok tengah lene gue ki. Masa kok cangkem? Kok ngirung sing tengah. Niki enten apa Kanjeng? Enten apa niki? Nyuwun ngapunten Kanjeng. Piye? Atur ingkang wau Kanjeng. Piye? Wigatose Mas Opik niku. Saged dipanggil go internasional ke Jepang Kanjeng. Nang Jepang. Lah nggih. Bulan Mei menika Nang Jepang. nggih bulan menika Kanjeng. Kuwi yo Kula joget. sampun proses latihan digembleng. Di ngaten Kanjeng. Wah, Yo ora ngasih didak-idak. lah nggih. Kula nggih saged gumun latihan. Wah, montang-mantung niku Kanjeng. Nek kula nggih paling pun lemes. Jenengan nggih lemes to. Ora iki jas semangat. Ngoten niku. Oh, Kok iso joget ngono ki yo tarine urni-urni Kanjeng. weno-weno. Nggih, alhamdulillah. Ya. Warga Soreng kok saged dipanggil teng mriku Nang Jepang kuwi to. teng Jepang. Kok saged dikolaborasikan Kanjeng. Wih, nggih menika. 3 tarian Kanjeng. 3, Nggih, 4, sekawan. 4. Lah kula Kang, ngertos kula 3 Kanjeng. mulane mau bengi teko dadi ngerti. Ha nggih ngapunten, wau niku nggih tugas robana. Lah, Werni-werni tugase Kanjeng dadi nyuwun ngapunten. wis rapopo kowe dadi ketua cabang NU Wis teko werna-werna pokoke Kanjeng wis kula borong. sing durung siji kowe. Nggih. Bojo sing. Nah nggih niku. Nggih mangke. Beres. Gus. Hei, kowe ki ra jagong karo ngisor. Kowe Rokoke. rokoke disensor lho. Kanjeng. Menika tari napa mawon Kanjeng? Kowe ngopo? Klelu tempat duduk. Kancok biasane kemajon dlek. Nyelempit lho Kanjeng. Kanjeng. Nika menapa mawon Kanjeng kok saged sekawan tarian menika napa mawon Kanjeng? Papat iki tari Aceh loro. Oh, kalih. Aceh niku kalih. Yo, Saman kalih. saman karo Pemore. Semore. lali kowe Ah. loro. Terus sing siji soreng. Soreng. Sorenge Alhamdulillah. ono. Nyuwun Sing sungane Kanjeng kalih penonton. nomor 4 anu. Kecak. Tari Kecak Bali. Bali. Nek kecak Bali iki pripun Kanjeng? Yo ngono kae aku mosok ngene. Oh, nggih. Iya. Engko Ngoten. nang jero. Nggih mugi-mugi dongane mawon Kanjeng. Dangdung apa? Masa tontonan ana musike. Oh, sik, rene sik. Gus nek musik ya karo sing mathuk. Bos, merjone. Sampun dalu Kanjeng. Nginjing ndak karipan ning ibing. Apa? Apa meneh kuwi? Sesuk. Merjone. Layange gawa bentenan. Aku ya iso nek mbeng ngono kuwi. Wis, muga paringi lancar. Tak dungake padang kubure, jembar kubure. Karo bolone ya. Ngeten Kanjeng. Piye? Kula ora ditak rokok ora luwes.
Kurawa ora ditangeti tiyang. Takon iku. Nggih. Terus piye? Wau le tanget kau masih gadis atau sudah janda? Aku ora le nakoni cowok apa cewek kowe? Aku kok gadis apa janda? Aku lanang apa wedok ya? Aja ye ana kiai saka otong. Terus piye, Gus? Terus kiwa apa tengen? Tengen mau tengen. Tengen ki kene apa kene? Ya kene. Ya. Terus kuping kula. Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Iki Kupingmu ngopo? Ngopo? Sakit iki. Ayo ping loro ngono oleh suwe temen. Didramatisir. Oh iya iya. Misake tukang YouTube kok ndak ora oleh soprek geser ngono. Kupingmu ngopo? Cepet to jam buka panggung barang kok. Oh iya. Oh langsung kon jikuk. Kode. Oh iya. Jare loro nangis kok kaya Sengsara membawa nikmat. iki kok tugel. Ge mentungi dasek. Iki jaluk dipethung pura. Pun utek kula pun ilang. Pamit Kanjeng. Siapa saya nyanyi? Oh, penang sange goblok rasanya. Aku ngomong karo kono iso krungu. Aku komik kok. Tak pateni. Allahwan barang Allah. Iki arep moto layang yo. Mang Diwa. Jebeng menangsang. Ampun emosi. Sing santai. Slow. Para kaulaku kabeh. Nek yo sih Aman. Wis ketemu. Alhamdulillah. Ora sudah ketemu Mas. Pun ketemu Kanjeng. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kau masih gadis. rasa nyanyi sih. Aku iki tukang tambal ban. Sak dalan-dalan golek bojo nang tengah dalan. Ketaprak becak mudhar. Nek ngono. Bos. Iki kesenian kudu ketoprak.
Wiyosipun nangkin toko katur dateng diko Kang Mas Dipati Arya tenang sang wong bagus kang mengku bumi jipang sinuyutan sagung kawula nipun dasar satriya jentara turasing nalendra yekti kabeh wae para sorek layang pangalembana saka Hati Wijaya ning iki sonot bacute mula padha rungokno mung sethithik cacatira nalikane bintang tutus pati kaya watake wong jumlah Yang meriah untuk Soreng Warga Setuju.